hajat tujuan kula tidak selalu rohim wonten simbah Sidoarjo. Ingkang kaping kalih utama memang badhe sowan wonten Gunung Sepuser niku saat ini kan kula nembe ajar pengen konten kreator Mbak. Bikin video niku. Nah, kula memang sama ke soal nonton Sepuser niku nggih tujuannya salah setunggalnya memang badhe dokumentasi. Nah, mriku harapannya tujuannya salah setunggalnya gini ku kagem nularke bila salah setunggalnya Sepuser niku nggih enten salah setunggalnya tinggalan sejarah. Enten sing kathah sekedhie sampun sing ngendikake nggih ngoten niku mawon. Kasus napa kawontenane nggih samangke napa sing dipun pirsani secara langsung to, Mbah? Nggih. Nggih. Mriki niku penggane yang Penembahan Senopati yang saking Mataram rumiyin. Nggih. Peninggalanipun yang Penembahan Senopati niku Lenggahan. Legahe. Nggih. Oh, maksudnya nggih. Musa wonten mriku. Berarti menawi munculnya Gunung Sepuser kali Tidar itu riyen putih, Mbak? Wah, mriku pun nonton Gunung Tidar niku tanah Jawa goyang zaman rumiyin. Nggih. Ajeng kok niku kedhe pen. Ya lajeng di pakune ke jaman riyen niku nggih paku alih pakune niku justru ageng lotake dadi Gunung Tidar. Alih ke jaman riyen. Dipun kami tambah kepentingan. Kalau matur napa wonten iki Nggih. kan terseko. Tapi menawi babat alasi Gunung Sepuser niku nggih sami mulai babate Gunung Tidar. Niku nek usaha niku pun sareng ngontene donya niki niku stasiun. Oh, Ngoten nek Tidar niku paling tanah Jawa goyang ya lajeng. nggih, kagem ngimbangi nggih. Kaya niku diwasari wilayah kidul nggih. Nggih. Ning mriki padha mawon, anten mriki kidul. Mriki wonten nganu napa? Gapurane men. Tugune niku nggih. Mboten mriki sakidul. Wonten nganu napa? Regol. Itu gerbang. Wonten gerbang regol. Lek kula matur napa wonten iki? Nggih. Nah, boten ngertos ini umpamane nek koyo mriku iki sing nasar kene ngantos ngumpati oyot mimang. Alas Oyot mimang. oh, pernah mireng kula Mbak niku. Oyot mimang niku saking wit napa Wah, niku nggih alam nggih. Ning wis kok saged nasarake ngoten. Jamane jamel napa? Tentara-tentara niku nganu napa latihan niku nggih. saged nganu ical kok. Teng wilayah Sepuser niku. Nggih. Dugi sakniki, Mbak. Saya mboten ati jamel latihan. Oh, Kalau nek matur niki teko jelas-jelasan napa nggih. Matur suwun estu. Nggih. Niki kan terus nganu, Mbak. Estu kula sak rencan pertama kali Raka menawi Mas Adi kan sampun riyin, Mbak. Kita sinau kalian Simbah. Menawi kula kan nembe saged sowan silaturahim sakniki nggih kula salah setunggalnya sebenarnya kaitannya kalau ini kalau mau sampai ke kalau ini pengen gali budaya sejarah khususnya di wilayah Magelang kalian yang paling cakep Pak. Iya, margi memang zaman ini kita Mbak karena sing budaya sepindah di ngaleke sing kepidone bahkan pun buatan orang ini kurang hormati kalian budaya ngomongnya kali sejarah dan harapannya ini saged dados sinau sing saged nyimut kita bahas nggih men sare ngoten niku nggih makin begini mun kekep niku paling mboten tentu Gunung Kekep niku dados tunggal kalih Sepuser. Nggih makin mriki wilayah mriki wilayah mriki. Berarti tumute dusun apa Pak Sepuser niki? Gunung Kekep. Ning alasane mriki tebih.
Tidak ya. Umur kau ni kau cerita musuh ni, kau teman kau cerita tidak terlalu gaya betul musa ibu ni. Magi ngertos ge, lagi carane yang saya nek kados kula lari sing jaman sakniki kan teko asal, lari wonten to, Pak. Jenengan ngendika ngoten niku umur kau pun ngertos. Ket wau pun ditunggu kula pun getarannya pun ini kok dengaran getarannya kok lantar sangat. Ini kau yang nafsu tadi wah. Nggih, Pak. Matur suwun estu nggih, iki tetep kedah ini ki khas sekali kaitannya sejarah niku betah kepanggih kalau kalian sing yang sepuh to, Pak. Yang saya Iku umur itu rahasia kau ni. nggih. Cok wonten kira ini mangke nek tangan dong ate pedhot lurung iki Niku diceritake dengan Jayabaya niku nggih, Pak. sakit. Dan begini wilayah ini kekep ini kan gunung kekep nganu ditutupi batas kekep nih kau neng sewa kuno soalnya ada. Namun ini dibur bisa nggak ada terus koro dia. Tapi memang pernah carane ilmiah ngoten Oh nanti akan dibedah aja dipun tidur. Mereka darah bumi yang nggih. Kulone awan lekin tegel pistawan. Semut saking kusuk banyak-banyak terus dibur sing burung saake sini. Urusan nyawa niku kok. Maka kincing itu ical udara terus goron. Mergi enten tuke niku, Nggih, mriki wis nonton tembusan ini. Longsor. tapi niku dados aliran sungai niku, Mbak. Dados goron mau nemu tambah galengan iki elu rogo niku. Ane niku secara sejarah niku riyen lenggae yang Pandembahan Senopati niku wonten mriku antuke Niku ngeten mulugake kriyen niku yang Pandembahan Senopati wis ora mbutuhke bondo donya, ora mbutuhke arek peperangan. nggih. Dadi mriku nek ngene semedi nepi wonten mriku jero lajeng musuh wonten mriku. Sak ragane wonten mriku asline. Wong jenengan umpama kok kreatif jengkang saged. Itu nanti. Niku kula sak jeneng ngoten niku nggih niku. Ini pun perso. Berarti zaman munculnya sepuser niku mulai zaman wonten Mataram nggih, Mbak nggih. Boston pun sak derenge apalpun nonton donya ane niku Mataram ora negara itu. Nggih. Anjir niku Senopati wis ora butuhke bondo donya, ora butuhke musuh. Terus niku nepi. Mboten nepi wonten mriku ya jeng musuh. Musuh niku ilang sak Nggih. Ane niku ngono susah niku orang anu barang-barangan donya wonten niku. Berarti wonten Sampun. zamanipun Wali Songo sempat wonten mriku. Pun wonten niku kok jenengan jarake wis dereng niku pun barang wonten donya niku. Wonten tanah Jawa pun wonten. Sadaya wonten sejarah pun donyane niku pun wonten. Berarti nek dikatakan usia Apa dekane Gunung Merapi ngene iki bisa mengertos. Nggih padha kan niku. padahal kula mireng niku nek cerita sejarah Tidar niku nggih enten hubungane kalian carane anake Merapi nggih. Nggih. Ini lu padha mawon ngene niku pengen urusane ya pergi begini kok. Tapi menawi sepuser niku diwastani pusere tanah Jawa. Nggih, terus niku. Nggih. Niku memang kathah tiang sepuh tiang Jawa terutama nggih memang Kaya watos seri niku. pun seri tanah. Apa rapi darah?
kesan ini. Nah, wonten pengedikan apa Mbah kagem kula khususnya pribadi kagem kula amin kalian sedherek kula Raka khususnya saking simbah Kesan nanti nyuwun sewu kaitane khususnya badhe silaturahim mengenal malih hormat malih kalian salah setunggali situs sejarah tinggi Gunung Sepuser niku. Insyaallah menawi diparing kesempatan nggih paringi karidon antaran pangestune simbah niki dalu niki badhe sesuatu itu. sowan wonten Sepuser. Ini kalau bisa saya awal itu Ji, mboten napa-napa Mbah. Lah niki nyuwun enten pengedikanan saking simbah lah napa ingkang saged kagem sangu kula sak rencang artine kajenge saged kagem ngilmu to Mbah, ngilmu salah setunggal sing ajeng disowani niku kan jelas niku salah setunggal sejarah sing mboten sekedar ming crita kan ngoten to Mbah. Dan kula tetep nyuwun pengendikanan saking simbah. oh itu kan yang kenapa nak sebutku soal ya gitu kok nopo kesanin jenengan ya monggo Oh maten. kan Nggih. umum itu ya podherane ketulan nanti aja dia sedherek bono aja sumber PS tuh paling kaprisan itu Nggih. nanti betul wala ini Nggih. nah jenengan beriku ada peraturan ini monggo mangke ajeng betul Yosua nanti maka tani